Moyo putra yo kan jalan. Yeah.
Thank you.
Cerita gedongan
Kita gedongan iku dedongengane poro jarang. Dedongengane poro pinter. Diceritakno. Senajan waktu ini gak nuntut. Cerita wae. Supaya lakone ganep. Ora ono paten binaten. Mung cerita kang becik, cerita kang apik. Nek dalange cerita gadengane iki rada suwi. Sebab wis gampang anyar. Jerone gua kait, rene permati nang jerone kait, terus noga dengan. Orang jerone pertama gua kait, lu tu orang sandangan ni turun berdorong guru. Orang sandangan ni turun berdorong guru, kati ni permati, kati ni rejuno, di dewi, kok sandangan di dekeng. Dilempit orang jero ni gua kait. Mangkono permati urus sandangan di dewo. Kajar itu cerita kedongan sandangan digawe. Digawe permati permati dadi ratu ni dewo. Dadi bendoro guru. Dadi ratu ni dewo. Ngeratoni Dewa Suralaya. Ing kono permadi wangsul teng kayangan Suralaya. Ana kayangan Suralaya kabeh dewa padha ora ngerti sapa sejati sing dadi Ratu Dewa sing urus Semar kali Tagung. Nanging batine Semar datine Ismoyo, adik itu kena menunggu sadangannya kok nanti ditinggal. Orang jero ni gua kait, nek ngono tidak kan? Orang bener tidak, kurang jujur tidak. Adik itu kurang bener. Waduh, nyamur laku, ninggal lo sadangan. Gak wujud deh, sadangan digawe bendaraku Rejuno. Kacar itu anyar ya saken cerita kedongan ing kono ana salah sawijine begawan lumono nalika semono melayu dateng negara Ngamarta wong Pandhawa arep didadekake nerja kabeh. Wong Pandhawa arep didadekno reja kabeh. Gak ngerti begawan lumono mlayu nang bareng Ngamarta ana mburi dikiting Bambang Wisageni. Mosok kudu Bambang Wisageni kuwi wong Bambang Wisageni kuwi polisi ning negara. Bambang Wisageni kuwi alap-alape wong negara. Berarti ini sih gambar kok disuwi. Gambar usah gini diketeng. Lain nanti di perasaan itu. Mangkono gambar usah gini diketeng, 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 diketeng. Pegawan lo ngonong melayu nang negara Ngamarta wong Pandhawa tidak ada reja kabeh. Kunto Seno Nakula Sedewo tidak ada reja kabeh. Konangan gak mau saya geni Pandhawa di orang penuh. Kunto Seno Nakula Sedewo wis urip. Uripe Kunto, Kunto beredak dadi buta. Kunto beredak dadi buta sak
Giri Suto. Giri gunung Suto anak, Giri sak gunung anak. Ngamuk. Pendita pegawai turun daunung ya, pendita pegawai lumono. Disuek-suek. Pegawai lumono. Lajeng dateng gua baik. Golek sandangan di karpe. Nek sandangan di ketemu balik dari ratu ke dewa. Pegawai lumono Melayu dateng gua baik. Engkono sandangan di dari rejuno di dari danongko. Pegawai lumono golek sandangan di gak ketemu. Munggah dateng kayangan. Suroloyo sapa sing jare dewa yaiku malingi sing nyolong sandangane Bathara Guru. Kadarito pegawan lumono ngadeg jojog dateng kayangan Suroloyo ana ratune dewa kaget pegawan lumono. Bathara Guru, ratu dewa, membo-membo. Iki sandang aku yang jadi gua kaya kencolong ke barat. Wah, iki sopo, iki tak tadi gua kaya. Cing gue pertama, gua kaya, ya iki bakalan lumono. Adikku Bathara Guru nyamur lagi. Kalau ngomong aja Semar, gua kan dirusak. Kakak Semar, aku salah. Bathara Guru, tak jauh ke sepuluh kalau Bapak Sanghyang Tunggal. Besok aku jalan Bratayuda Pandhawaku sumenang. Ya kakak, tak menang lo. Pandhawa tak menang lo ya kakak. Aku yang kalah pura kakak. Jauh sepura kalau Bapak Sanghyang Tunggal. Bathara Guru, Kakang Semar wis salino sandangan iki Bapak Sanghyang Tunggal kangge ngedukno Wahyu. Yo Semar.
Sumar. Aku njuk pangapura yo kakak yo. Sanjang songgo pancen uripi iki yo ngene iki yo nek salah kok bener. Karepmu yo apa karepmu? Karepku yo Pandhawa tak kalahno Sumar. Karo Kurawa, Kurawa sing gak menang ngono. Lah iki lak karepmu. Iku sing kurang bener iku awakmu, Ndara Guru. Ayo. Aku njaluk monggong aku kudu menang perang Kartayuda. Iya, wong wilahi ngarep disekaring dakono langgen. Alon ulun dewani, ulun dewani. Sampeyan tunggal Sumar. Oh, bapak sampeyan tunggal. Ndara Guru wonten dawuh Kanjeng Rama Sanghyang Tunggal sunggem kula Rama kompo kanthi ndadekake padhang dadi wong tuwa pangestuku sampun ana Ndara Guru kula pundi kula tampi atur sampean dalem Rama dadosaken dijimat budha karo sapa wayangmu Pandhawa titamu Pandhawa ana ing Pancapada kon gawe karepmu dhewe. Ndara Guru wonten dawuh Rama. Pandhawa besuk Madrata Yudha napa kamenangan? Inggih, kula pasrah dhateng Pandhawa. Ndara Guru wis nyanut karo aku Sumar. Bapak Sanghyang Tunggal iki kados pundi, Pak? Ini ya Sumar. Wahyu iki cek ditampa Pradi. Wahyu di purba mungko jenengan ana permadi aturna Bathara Kresna minangka taline besuk Bratayuda perang gedhe perang Bharatayuda kakak nyek ajeng permadi dhewe ndara kula kuwaturi napa Wahyu kanangen Gus Wahyu Sanghyang Tunggal menika wahyu iki Pernadi kudu trimo pancen iki wahyune Pandhawa wahyune Kresna wahyune Janaka wahyune Baladewa wong telu ku besik manunggal dadi sawiji wis aku toto-toto menyang kayangan langit pitung Bathara Guru inggih Rama aku nolak salahmu karo titamu Pandhawa doh inggih Rama nyuwun pangapunten Rama nyuwun pangapunten lepat dipun ingkang putra Rama salah sira gelem paring kaluputan paring pangapura inggih kula sumpah benjang Bratayuda napa kamenangan Kakang Sumar kumpulna Pandhawa mudhi Wahyu dipurba besok napa kamenangan perang Bratayuda aku tak balik nang kayangan Permadi
ku ambil pulau sebatang. Thank you.
Jenengan kulaturi yang semu yang kalamun wahyu di perbongadat dateng pendolmu ini matur gunging panuun koko prabu seno ya aku matur kesun dulurku pendol bisuk roto yudho nompo kamenangan negoro ngastino balik menyang tangani dulurku pendol Kakang Semar, nggih Gus, wis cukup semene ya Kakang. Mudune Wahyu Tripurba. Muga-muga besok katentreman iki iso langgeng mudhun ana ing dusun Randubangu, ana ing dalane Pak Sugiyono, Rahayu, Rahayu, Rahayu sagunging dumadi. Ayo dalu gending laras mamungkas ya Kakang. Nggih, monggo Gus.